apa tutur bang melebu nang boke. Ayo retirat kumpu tak contoh nih retirat suwele waduh pele lo uwel cidra wali apa kok meneng-menengan ini gendek lopos senggol dong pangkotnya lo di tampan ngejek tau orang iku sabto atemu durane ku unek no detek ngono lo terlewat deh. Battle MHN versus Bawang Merah. Wah, bacotan lur. MHN versus Bawang Merah audio. Bacot. Nyesan di masih fankot. Pak Batak tampar ni. Tak agak lain. Tak rungok no. Bebek boten sepele bos. Well. Iki apa iki? Lebih dominan iki koyo. Oh, ngono. Ya.
korek dilurek. Ini operatornya Mas Afan. Juga operatornya laba-laba ini orangnya. Kita sepil bawang merah ya, lagi puter fancot. Tampak nono iki berambangnya ngenteni bolong.
MHN sekarang bro. Bawang merah 12 subwoofer, MHN 15 subwoofer. Jadi dari segi jumlah sudah nggak imbang ya. Sekarang kita sepil MHN audio. Agak-agak-agak, wes nyetel meneng, contohnya meneng.
Siapa telepon? Siapa telepon? Oke. Itu mikono bolo mek pakbuk tok. Ah, ngontor. Apaan tuh? Di gising pacot ya. Ake wis nyetelo tak tampanane ya karungone. Ngejer ta ora iku sabdo atemu. Durane ku nekno tetek ngono lho. Kon lewat dhewe. Lho, la wong kon ngomong ku gak krungu. Durane kalau kokon ngegetno titik ora katik main basto ke MHN dilo yo bas yo duran oke tak tambani